Bismillahirrahmanirrahim. Sanian al-ikram birrahmah al-khassah. Enggang bab nomor kalih bentuk kemuliaan Allah khusus dumateng ummate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ay min khasaisi hadhil ummah. Ikramuhum fil akhirah birrahmah al-khassah wa dhalika binassil Qur'an al-Karim. Qad wasafa al-Qur'an al-Karim hadhil ummah al-Muhammadiyah bi annahu ja'ala as-sabiq minhum sabiqa wal muqtasid lahiqa wal zalim li nafsihi maghfuran lah. Qala Allah Ta'ala summa awrasnal kitab alladhi istafainahu min ibadina faminhum zalimun li nafsihi faminhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairat. Niki bab khusus napa syaraf umatil Muhammadiyah, keutamaan utawa rahmat khusus sing diwehna dumateng umate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piye-piye lah menungso niku famay ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Kabeh amale menungso niku bakal dibales dening Gusti Allah. Dek niku apik, dek niku elek. Lah krana awak dhewe niku umate Kanjeng Nabi, awak dhewe niku diparingi dispensasi utawi keringanan-keringanan dening Allah. Mergo awak dhewe niku termasuk umat sing pinilih dening Gusti Allah. Mergo ngendikanipun Allah, summa awrasnal kitab alladhi istafainahu min ibadina. Jadi Allah Subhanahu wa taala wis milih dumateng kaulane, milih dumateng abdina, kaulane. Kenapa kaula niki dipilih? Dipilih sebab diparingi iman alias Al-Qur'an. Nalika Allah nyeluk Kanjeng Nabi tegene Isra Mi'raj, subhanalladzi asra bi'abdihi lailan. Gusti Allah nyeluk kalih Kanjeng Nabi niku mboten diceluk kalih rasul utawa nabi utawa napa, tapi diceluk niku abdina, cara basa gampangane budak. Paham nggih? Budak. Budake sapa? Budake Gusti Allah. Jadi nama tertinggi, derajat paling dhuwur niku abet mungguhe Gusti Allah. Mula abet niku ana sing maknani tawon. Abet niku ana sing maknani jemparing. Abet niku ana sing maknani ambu sing paling wangi. Niku abet. Kenapa diwai ambu sing paling wangi? Abet tawon niku ora tau menclok kejaba nangane perkara sing apik. Niku napa? Tawon. Semono uga anak panah iku ora bakal meluncur kecuali dicepretno karo gendhe. Tujuanmu ngetan yo ngetan, ngalor mendhuwur yo dene ora ngarah mlaku kejaba perintah Gusti Allah. Mula abet. Lah Al-Qur'an iki diturunkan dening Allah Subhanahu wa taala tenggene menungso. Kula emut cerita-cerita sing saking Syekh Abdul Qadir Jailani. Bilih siji mangsa Syekh Abdul Qadir Jailani niku ketemu koyok
ngaku Gusti Allah. Rupane mencorong, suarane wibawa. Iku nek wong ora duwe warisan saka Allah, ora duwe warisan saka Allah, yakti Syabul Qadir jare yakti bakal nrimo nek iku apa pangeran. Lah krana pangeran mau kondo abah tulakal muharram. Ke wis tak halalno perkara sing tak haram. Lah sangka iki warisane Allah sing ditancepno tenggene dadane Mbah Qadir Jailani iso dadi penerang pepadang bahwa itu bukan Gusti Allah. Summa awrasnal kitab alladzi istafainahu min ibadina. Jadi wong-wong sing diwehi ilmu karo Allah iku ora ana dalan kejaba awak dhewe iku dadi budake Gusti Allah. Jadi budak. Sakniki niku rame niku ana wong ngaji salaman karo gurune nyucup ngono didarani apa jenenge perbu. Lah ya ora masalah. Ana abdu man 'allamani harfan wa aku ke budake wong sing ngajari aku senajan mung sak huruf. Iku sing ngene budak. Mula awake dhewe dadi budak berarti harus bangga sebab nama tertinggi sing diwene Allah sing disematno Kanjeng Nabi asra bi 'abdihi lailan sing diceluk niku kawula semono iki summa awrasnal kitab alladzi istafainahu min ibadina. Jadi kaya jenengan niku wis berbangga diri senajan bentuke macam-macam. Selagi jenengan isih duwe iman karo Allah, duwe ilmu karo Allah raketan sithik, itu adalah sesuatu sing dipilih karo Gusti Allah. Aurasnal kitab. Dadi raketan jenengan iku ngajine arang-arang, ngilmune sithik karo Al-Qur'an isih disebut min ibadina sangka kawulaku. Lah sangka iku mula sakwise awak dhewe dipilih Allah dadi kawulane. Mula keringanan-keringanan nalika tengene padang mahsyar niku banget diambane dumateng umat Kanjeng Nabi. Dadi ana kalane wong kawula iku disebut zalimun linafsi. Napa maknane? Piyambake ya nglakoni maksiat, ya nglakoni taat. Dadi STMJ, salat terus maksiat jalan. Iku tapi ora apa-apa. Iku min abdina. Senajan awak dhewe iku urung iso taat tuwenanan selawase urip, raketang awak dhewe iso ngaji, sithik duwe ilmu. Iku wis disebut istofaina min ibadina. Mergo ngendikane Gusti Allah, aku iku ngawehi donya karo wong sing tak senengi lan wong-wong sing ora tak senengi. Ning nek aku ngawehi ilmu iku mung wong-wong sing tak senengi alias dipilih dening Gusti Allah. Jadi jenengan alhamdulillah mawon senajan raketan udan bledek kaharan kaya ora karo-karuan budal ngaji karena awak dhewe wis dipilih karo Gusti Allah. Wong niku wis alhamdulillah wis naik. Lah niku mangkane niki manane wong niku kathah, santri niku kathah. Santri iso dene santri iku siji. Syaratnya siji. Ya ayuhan nabiyyu hasbukallahu man ittaba'aka minal mu'minin.
Jadi kowe diarani santri tenan, tenan yo, iku maknane siji, awakmu iku manut karo perintah Allah, manut karo perintah Kanjeng Nabi, plus sampean kudu duwe mantep. Hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Sampean manut yo manut, kadang ana sing manut tapi ora mantep. Ono sing mantep tapi ya ora mantep. Jadi maknane zahiron wa batinan, mantep ya tenanan. Kaya ceritane sapa kae? Sapa ku jenenge? Nek pas Durna duwe murid sapa jenenge? Warkudara. Cemplung blum pokoke ya budal, nyemplung segara ya mergo ya manut ya mantep. Lah semono uga awak dhewe senajan manut karo Allah, senajan kadang-kadang yo manut, kadang-kadang yo ora. Selagi awak dhewe iku dhewe ilmu karo Allah, yakinlah bahwa jenengan paling cedhak karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo tengene mriki kawitan sing disebut biasanya wong nyebut nomor 1, 2, 3, 4, 5 sak terusé. Nah niki mboten, sing disebut pertama kalau Al-Qur'an iku justru wong-wong sing zalim. Ya, faminhum zalimun li nafsi, disebut dhisik, padahal sing paling elek tapi disebut dhisik. Maknane wong-wong sing disebut dhisik iku wong sing cedhak karo syafaate Kanjeng Nabi. Ana sing sabiqun bil khairat, wong-wong sing ora tau nglakoni elek paribasan. Nglewati siratal mustaqim, ya ora usah tolah-toleh budal ngono ae, bres, ora ketemu Kanjeng. Ketemu tak ketemu, ora ketemu tanpa hisab. Ya sampean penandi, pena ketemu apa pena sing ora ketemu Jadi sing dolim-dolim iki justru nanggone siratal mustaqim yo ketemu Kanjeng Nabi mergo entuk syafaate, nanggone swarga yo iso ketemu karo Kanjeng Nabi. Padahal para sahabat iku nek ditakoki kowe milih ndi? Swarga tak Kanjeng Nabi. Sahabat jawabnya mantep, orang mlebu swarga lah, sing penting iso ketemu Kanjeng Nabi. Mergo swarga iku digawe mergo anane Kanjeng Nabi. Lah niku termasuk rahmate Gusti Allah nanggone umat Kanjeng Nabi sing dolim-dolim, sing ora patek kuat nglakoni keapian. Lah iku malah justru entuk syafaat saka Kanjeng Nabi. Lan iki uga saged dipun maknani sampean niku nek nulungi wong, sampean niku nek ngandani wong utawa nulungi wong, pertama sing mok tulungi wong-wong sing paling lemah dhisik. Kudu didhisik. Iki zalimun li nafsi, mergo zalimun li nafsi wong-wong sing akeh dosane lan wong-wong sing bakal untuk syafaate Kanjeng Nabi. Mula para kiai ngendika kowe nek nulungi wong sing paling butuh sik mok tulungi. Nego niki zalimun li nafsi laki sabiqum bil khairat. Oh, pokoknya ngono nggih. Makanya Allah Subhanahu wa taala niku mayuridillah khairan yufaqihu fiddin. Wong kok kapan digawe karo Allah apik dilalah yo ketemu wong sing apik. Dilalah ana dalan nglakoni apik raketan sithik. Awak dhewe udan ya rasa-rasen niku berarti maknane sithik. Summa awrasnal kitab alladzi istafainahu min ibadina.
Kalau tak cerita perang Badar, nggih perang Uhud. Pentingnya wong niku manut karo Allah, manut karo perintah Gusti Allah. Jadi menungso iku biasane nek golek kanggo mangane dhewe iku le ngusahakno tenanan. Wong nek lewat lesu, nek usaha tenanan sampai dipuloh napa utang. Tapi nek nuruti perintah pangeran ditinggal medan. Nggih napa mboten? Ya. Padahal Allah niku wis kandha, donya saisine iki tak wehno kanggo wong sing tak senengi lan wong sing ora tak senengi. Maknane sesuatu sing cilik kudune sampean umpama berkorban itu lebih ringan. Udan iku ya donya, susah donya, ora di dhuwit ya donya, duwe dhuwit ya donya. Iki cilik, sesuatu sing cilik, tapi kenapa sesuatu sing cilik malah angel mau tinggal. Tapi sesuatu sing gede gampang mau tinggal, padahal itu sing penting. Kanjeng Nabi diutus karo Allah hijrah dengan Madinah. Ora terima bandane sing ditinggal anak, bojone, keluargane kabeh ditinggal bres. Mergo panji enggak ada ajinya, ora ono aji budal. Pas bar perang Uhud jajal, sahabat isa padha luka-luka, malah dina setu ku kalah, malam minggu do mulih nang Madinah, tangane ana sing cuklek, ana sing ketodos pedang, ana sing panah, kowe luka-luka kabeh. Lho isuk diperintah karo Kanjeng Nabi sesok budal nggudak pasukan musyrik, ya sahabat ora ana sing bantah terus budal. Nalika awak dhewe iku menomorsatukan perintah Allah. Perintah Allah sapa siji? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Kowe kudu ngaji wajib, nek tani, nek kiai, nek bakal wedhus ora wajib iki perintah. Iki perintah supaya awak dhewe disebut abdina min ibadina. Ora ketang sithik. Nalika awak dhewe menomorsisikan perintah Allah, apa yang terjadi? Donya saisine iku bakal manut nunggune awak dhewe. Perang Uhud sing pertama, kenapa wong Islam kalah? Mergo wong Islam zaman kuwi luwih dhisikno donya timbang akhirat. Dhisikno donya. Khalid ibnu Walid acara-acara donya, wong Islam kepencut doyo-oyoan bondo. Apa yang terjadi? Siji dene bantah karo Kanjeng Nabi, nomor loro bantah pangeran, akhirnya perang kocar kacir kalah. Opo wae sing landasane dunia pasti akan hancur. Opo wae sing landasane dunia pasti akan hancur. Wis ora entuk dunyane kalah kocar kacir. Tapi nalika jiwa ragane kita kocar kacir, awak dhewe sing iman nggone Allah manut karo Kanjeng Nabi, awak dhewe duwe kemenangan ya diweki bondo. Mergo nalika digudak karo Kanjeng Nabi pasukan musyrik iki tunggang langgang, bondone ditinggal kabeh. Maknane napa? Wong iku kudu dhisikno ngaji timbang golek duwe. Ya dhisikno maca Al-Qur'an timbang apa golek abang. Mergo dhisikno maca Al-Qur'an iku iso gampangno abang. Ngono ku jamu bangun paham apa ora niku. Ya, nggih, pokoke semua auras dal kitab al-istofainahu min
ibadina. Dadi awak dhewe saniki niku pokoke alhamdulillah raketang piye-piyelah raketang sithik awak dhewe wis duwe ilmu iku minangka bakal entuk syafaate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga awak dhewe lan sakeluargane kenapa niku dipun dadi Allah min ahlil ilmi war ridha. Al-Fatihah.